entuk perintah kok bose budal. Yo. Kayak nonggon rame-rame ning lapangan sing mirsani semono akeh iki tontonan apa? Kae wayang kulit bersih desa ing Palareja. Mula didongakake tuku meja dinane Jemuah. Muga-muga kabeh wong Palareja diparingi berkah barokah. Amin. Tuku meja didekek sanding sumur. Muga-muga kabeh wong Palareja sehat dan panjang umur. Amin. Numpak tronton nggo momot cengkeh. Muga-muga kabeh para penonton rejekine akeh. Amin. Tronton mesine panas. Muga-muga penonton utange lunas. Amin. Susana. Susana. Hey, hey. Sikile telu. Wahing bit. Ayo budal. Ditepake rudal karo drone. Yen wong luar negeri saiki kabeh wis duwe senjata nuklir.